Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa ayyaqulu rabbunallah. Walau la taf'uwahin nasa ba'dahum bi ba'dil lahuddimat sawami wa biya'u wa salawatu wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi katsira. Yuzkaru fiha ismullahi katsiran wa la yansurannallahu may yansuruh. Innallaha laqawiyyun aziz. Udzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa innallaha ala nasrihim laqadir. Udzina den kai izin lil ladzina kedire wong akeh yuqataluna kang den perangi sapa ladzina bi annahum zulimu wa innallaha ala nasrihim laqadir. Alladzina ukhriju aihum tegese te alladzina yuqatalun iku alladzina iku wong akeh ukhriju kang den usir sapa ladzina den usir min diarihim saking omah-omahe alladzina oleh den usir biwiri hakin lan tanpa sebab sing hak fil ikhraji ing dalem diusire ma ukhriju illa ayyaqulu rabbuna Allah. Ma ukhriju raden usir sapa wong akeh sapa para sahabat illa ayaqulu kecuali krana yen ta padha dedhawuhan sapa sahabat ai biqaulihim tegese lan dawuhe sahabat to keyakinane sahabat rabbuna Allah. Rabbuna te pangeran kita iku Allah wahdahu khali sijine Allah. Wa hadzal qaulu tawi ikilah pengucapan tawa ikilah dawuh iku hakun hak. Fal ikhraju mongko te ngusir bihi sebab dawuh Rabbuna Allah iku ikhrajun berarti ngusir bi ghairi haqqin lan tanpa hak. Walau la dafwahi umpama ora ana utawi olahe gawe nolake Allah annas ing manusa. Ba'dhum ya sebagiane annas. Lafat ba'dhum badala ba'din dadi badal ba'at minan nas sange lafat manusa. Bi ba'din klan sebagian sing liya lahud dimat yektine bakal den hancurno bitasdidi klan tasdid takfiri krana makna akeh wa takhfif lan takhfif lahud dimat apa suami pira-pira biara utawi pira-pira nggon ibadah lirubani kedhe pira-pira pendeta wa biyaun lan tegese pira-pira gereja kana isu tegese pira-pira gereja lin nasara kedhe pira-pira nasrani wa sholawatun lan pira-pira nggon ibadah kana isu tegese pira-pira nggon ibadah lil Yahudi kedhe wong Yahudi bil Ibraniyati lan basa Ibrani wa masajidul lan pira-pira masjid lil muslimina kedhe pira-pira Islam izkaru ingkang den sebut fi ing dalam masjid fil mawadi tegese ing dalam pira-pira tempat al-mazkurati kang den sebut apa ismullahi asmane Allah katsiran kelan akeh wa tangqati ulan dadi terputus apa ibadatu ibadah bi kharabiha kelawan rusake ikilah kabeh. Walayan suron nalan bakal nulungi sapa Allah man ing wong yan suruhu kang nulungi sapa man hu ing Allah. Maknane yan suruh tegese nulungi sapa man dinahu ing agamane Allah ta ing tatanane Allah. Inna wa satamne Allah ila qawi nudat sing banget kuwate. Ala khalqihi ing atase makhluke Allah azizun tudzat sing menang sing agung maniun tegese ingkang kokoh ingkang kuat fi sultani dalam kerajaane Allah wa qudratihi lan kekuasaane Allah. Wong-wong sing bakal diparingi tulung Allah iku sapa? Alladzina rupane wong akeh. Immakannahum lamun ngekeki kekuasaan ingsun hum ing alladzina fil ardi ing dalam bumi. Binasrihim kelawan menangi alladzina ala aduwihim ing atase musuhe alladzina. Titenane wong apik setelah menang piye aqamu mongko padha nglakoni sapa alladzina as-shalata ing salat. Wa atawu zakat wa ataulan padha nekani sapa ladina az-zakata ing zakat wa amaru lan padha perintah utawa gawe urusan gawe rame sapa ladina bil ma'ruf lan barang apik wa nahu lan nyegah sapa ladina utawa orang lakoni sapa ladina anil mungkari sang barang mungkar utawi ki dawuh jawab syarti dadi jawab syarat wa te jawab syarti wa jawab lan jawab iku silatul mausuli dadi silai mausul. Wa yuqaddaru lan den kira-kira ana qoblal jawab apa hum dapah hum mubtadaan hale dadi mubtada utawa mubtadaun kang utai hum dadi mubtada walillahi lan kagungane Allah sarasan utalan maring Allah sarasan akibatul umuri utawi pungkasane pira-pira urusan
Ilaihi tegese maring Allah sarasan marji'uha te baline umur fil akhirat ing dalam akhirat. Wa iyu kadzibuka lamun gorohna sapa kufar ka ing sira. Fihi ku tetep ing dalam dawuh tasliyatun. Ote ngerem-ngerem utawa ngekeki berita gembira napa nggih banding-bandingno ben aja menulin Nabi kedue Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakot kadzabat monggo teman-teman gorohna qoblahum sedurunge kabeh sapa kaum Nuhin kaum Nabi Nuh. Taknisu kaumin utai naknisno lafat kaumin. Maksude fi'ile disukani tak lho kadzabat. Bi tibaril makna lan nganggo ngitung makna. Wa adlan kaum ad kaum Hudin tegese kaum Hud wa Samud lan Samud kaum Saleh tegese kaum Saleh wa kaum Ibrahim lan kaum Nabi Ibrahim wa kaum Lut lan kaum Nabi Lut wa ashabu Madyan lan penduduk Madyan kaum Syuaib bin tegese kaum Nabi Syuaib wa kudiba lan den gorono sapa Musa kadzaba tegese gorono ing Musa sapa Al-Qibtu sapa bangsa Mesir Kiptiyah lho. La qaumuhu tegese ora kok kaum Nabi Musa, rupane Bani Israil. Kadzaba tegese ngorono sapa haula mengkono-mengkono kabeh rusulahum ing utusane kabeh. Fala kamu tetep kedhe sira uswatun utai teladan bihim kelan para rusul. Soale nasibe rasul digoroi wis biasa. Nasibe kiai disalahpahami wis biasa. Mesti falaka uswatun bihim. Fa amla itu mongko napa nggih ngembarno ingsun lil kafirina kedue wong-wong kafir. Amhal tuhum tegese ngembarno ingsun ing kafirin bi takhiri iqabi lan ngakhirno siksa lahum kedhe kafirin. Suma akhatuhum mongko nuli ngalap ingsun hum ing kafirin bil adzabi lan siksa. Fake famoko hale kaya apa kana ana apa nakiri apa oleh ingkar ingsun. Ingkari tegese ingkar ingsun alih mengatasi kufar. Bi takdzibihim sebab oleh ngorono kufar. Engko nek wis tak ingkari bi ihlakihim tegese ngrusak kufar. Wal istifamu te istifham li takriri krana takrir. Krana netepno hukum huwa tegese te azab utawa ihlak waqi untumiba mau ki ahu ing panggonane ihlak maksude tepat sasaran iku faka ayyin qaryatin mongko pirang-pirang perdukuhan atau perkampungan ahlakna kang rusak ingsun ing Korea ahlak tuha tegese ngrusak ingsun ing Korea wa fi qiraatin ahlaknaha dadi ahlak tuha be ahlaknaha wa ya halute qiraah wa ya halute Korea iku zalimatun iku zalim wa ya te Korea iku zalimatun iku zalim. Ahluha tegese penduduk iku zalim bi kufrim sebab nglakoni kufure ahlul Qaryah fa ya mongko ta Qaryah iku khawiyatun iku dadi hancur sakitatun tegese ceblok utawa hancur ala urusia tumeka maring atap-atape Qaryah suku fiya tegese sak atap-atape Qaryah maksude omahe hancur sampai sak atap-atape wa bi'rin lan pirang-pirang sumur utawa pengairan bi'rin wa kam min bi'rin mu'attalatin kang den kosong no matrukatin tegese kang den tinggal. Maknane ya mutu tegese mati sapa ahlua penduduke Korea. Wa qasrin lan gedung masjidin kang kuat. Ya hancur juga maksudnya Rafi'an tegese ingkang dhuwur. Kholen tegese pirang-pirang gedung sing dhuwur akhire sepi. Maknane ya mutu tegese mati sapa ahlu sapa penduduke qasri masjid sing duwe qasri masjid. Pun nggih kula terangaken nggih masalah rububiyah, masalah kepangeranan. Di kita kudu yakin, enul yakin nak wong Kristen kuwi nyembah pangeran nggih. Tiang Yahudi ki nyembah napa? Pangeran nggih. Tiang-tiang apapun nyembah pangeran. Dan tiap makna nyembah itu pasti secara simbolis nggih, secara simbolis. Itu ada tempatnya. Misalnya ada yang nyebut itu sinagog utawi niku gereja utawi niku napa nggih wonten mawon guys. Napa pagoda napa-napa mawon pokoke kabeh niku ana tempat ibadah, tempat napa ibadah. Terus ngendikane pangeran niki biasane didamel dalil-dalil tiyang sing radi-radi sekuler. Allah itu akan menolak nggih membuat keseimbangan satu kekuatan dengan kekuatan yang lain. Umpama ora ana iku malah sistem ibadah kocar-kacir. Dados nah ayat sing umum kan walau la dafu wa nasa ba'dhum bi ba'dil la fasadatil napa ardu. Dadi mulane niki ngaji ni rungokno tenan nggih. Dados konflik itu barokah. Sing boten barokah nak nganti paten pinaten bigori hakin. Tapi nak tukaran niku barokah. Ora cocok yen napa barokah. Karena misalnya gini nggih, andekan semua toko itu sepakat itu nanti harganya tinggi semua, korbannya konsumen. Berhubung ora cocok jor-joran rego, akhirnya banyak sing banting nopo? Banting rego.
Berhubung ana banting rego terus jor-joran kualitas. Sing enak nggih konsumen. Karena banyaknya persaingan itu sing enak napa? Konsumen. Begitu juga menyangkut sistem sosial. Banyak partai politik sing enak konsumen. Apa meneh nak sing kiai sowan kabeh badhe. Lah nak caleke sitok ra entuk sitok. Lah nak pirang-pirang entuk pirang-pirang. Masyarakat nak caleke sitok ra entuk amplop sitok. Lah nak papat amplop papat. Tapi yang kok iku mau dosane bodoni wong papat. Paham lho kan. Dadi untuk amplop papat tapi bodoni wong papat. Lah nak milih sitok berarti bodoni wong telu. Paham nggih? Tapi intinya sistem sosial yang variasi itu baik. Malah kula pernah neliti tentang sunnatullah. Ndak ada bangsa terhormat kecuali mbek pangeran diingatkan butuh bangsa sing boten terhormat. Meskipun menurut pandangan manusia. Ketika Rasulullah didik tiang Mekah supaya sopan. Karena orang Mekah zaman itu sudah mulai bangga dengan Nabi Ibrahim. Sudah mulai agak-agak bener gitu dengan bangga duwe bapak tauhid namine sinten Nabi sinten Ibrahim dielingno. Kowe ku nak ambek amat sing apik. Mergo ibumu iku amat. Go Nabi Ibrahim niku angsal siti sinten Hajar. Hajar iku napa? Amat. Lha ngono delalah keturutan zaman Rasulullah niku garwane songo iku di antara sing duwe putra iku malah garwa sing Maryah napa? Kiptia. Niku nggih hadiah. Hadiah sange Raja Mesir. Dados pangeran ngoten. Kadang wong mulya mbok anake presiden, mbok anake kiai gedhe, mbok pejabat ning Jakarta. Gledhek ku seneng prawan dhuwur gunung. Kadang yo anake bakul sabun, mbok anake bakul mie yo ora roh. Iku pangeran ya. Kowe mbok arani iku kelemahan nggih boten saged, pancen sistem sosial akan diatur sedemikian rupa. Presiden mletene ngono iku butuh suarane ruhin. Nek gak ngono ya ora dadi napa presiden. Dinak wayahe caleg-calekan ngeten iki wong-wong pejabat butuh kiai zuhud jare dongane mandi. Mbok kiai zuhud wae bangun musala butuh proposal. Iku wis pangeran. Dadi mulane ora kena mbok welehno ya ben iku kersane napa pangeran. Mulane sebagian ayat itu luwih jelas oleh nyindir. Wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'din darajatil yattakhidan wa rafa'a ba'duhum fawqa ba'din darajatil yattakhidha ba'duhum ba'don napa sukhriya. Sukhriya maknane nyek-nyekan. Mboten trimo ngatur tapi napa nyek-nyekan. Manusa ora nggon nyek-nyekan. Misalnya sekarang begini. Kamu melihat presiden orang terhormat, menteri orang terhormat, buka lawang era gelem. Tapi nak mbok delok mletene ngono kok mangan dhuwitku. Perkarane mereka digaji dari uang nopo? Rakyat. Tapi rakyat mbok arani lebih terhormat timbang menteri apa-apa dilakoni dhewe. Mangane kangelan ruwet. Begitu juga wong mlete-mlete sing dadi pejabat ya kadang kecoba seneng wong wedok sing wong desa. Begitu juga kiai, wong soleh. Wis pangeran. Mulane sukhriyan maknane nyek-nyekan. Mboten trimo pengaturan mboten napa? Sukhriyan. Jadi bahan tertawaan. Sama ndak ceritani, saya punya diceritanin orang. Di antara pertimbangan pesawat Boeing bikin pesawat banyak, itu antara yang dihitung tuh ngitung haji. Jadi enggak ada transaksi pesawat terbesar penerbangan kados sistem napa? Haji. Jadi kira usah cilik ati, wong Islam kaji butuh pesawat gaweane Amerika. Ketika kowe cilik ati ngono ternyata orang Amerika gak iso mbayangno larise pesawat tanpa napa? Tanpa ana napa? Haji. Lah sing luwih butuh sapa iki? Sing kaji butuh pesawat. Pesawat operasional nggih butuh konsumen. Rupa-rupane terbanyak napa? Haji. Kowe ora oleh protes sing ngene iku wis pangeran kersane ngono. Dadi umpama ora ana sistem sing saling membutuhkan, saling salah paham iku malah donya tutup. Mulane wong ku senajan to bener ngendikane Rabi Adawiyah kudu istighfar. Imam Ghazali nak nyontokno ngeten butuh istighfar. Contohnya sederhana. Ana polisi mbek kehakiman iku baru kaya wong konflik. Umpama ora ana maling ya ora ana polisi. Umpama ora ana konflik ya ora ana kehakiman. Di lembaga-lembaga sing terhormat iku baru kaya sebab sing ora bener paham gitu. Lah mulane nak sok bener keliru, mulane do kualat dadi pejabat. Dadi perkarane iku kadang lembaga-lembaga terhormat iku berangkat saka sebab sing mboten napa bener. Iku pangeran.
Jadi polisi itu dianakno mergo banyak kriminal. Berarti polisi lahir kok kriminal. Kriminal butuh polisi. Lah mau ora ono kriminal agak butuh polisi. Terus ana tentara, mergo negara iku ana konflik, ana genting rawan diserang negara liya. Terus ana tentara. Barake ana genting, ana wong tok gaji PNS mergo dadi napa? Tentara. Suhaka ada pangeran gawe, malah aja geman tentang pangeran wis keben sing duwe ngature ngono. Bener wis meneh. Lah nek kena entuk gaji istighfar, kok kadang dadi sebab sing salah. Ya terusno ya kena kan kiai untuk salam tempel mergo nang bodho. Lah akhire muga wong pinter kabeh ora entuk napa salam tempel. Lah nek kiai waras nek disalami tempel istighfar, mergo rada musibah paham gitu rada. Lah nek kula termasuk syukur, kula nu dadi kiai sing rapati untuk salam tempel. Mulane ra disyukur kula perkara rapati musibah. Mulane kaya ora usah dadi wong alim-alim tahqiq kemarin antuk salam templek ngrasa hisab paham gitu dadi malah diamalno macam-macam. Iku pangeran gitu. Terus pangeran dampal manusa niku wa rafa'a ba'dhum fawqa ba'din napa darajatil yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Sukhriya iku nggo nyek-nyekan. Lho nggih to, saiki misale sampean hafal Quran larise iku ya mergo wong sugih. Ora iso mbok arani ngapal Quran buta wong sugih. Engko wong sugih lala ditakdir buta tenan. Mbok digo jimat, mbok tabarruk, pokoke buta. Pejabat ki ngoten nang gerwaya pejabat suran kiai. Tapi kiai ini bangga ya ora kena. Engko ya dekne sing buta. Dadi bar dibutono buta, bar dibutono buta. Wae walhasil iku nggih ngoten niku. Tapi umpama tanpa iku dadi hancur. Yo pangeran dadi lahudimat suami wa bi'u wa sholawat wa masajid karufiyas muwahi katsira wa la ansurana wa napa mayansur. Mulane zaman Rasulullah sugeng niku nak damel contoh niku kowe mbek pembantu iku apik endi? Jare Nabi, umpama ora ana pembantu kowe ora iso ngrakoni penggawean. Cuma wong iku ditakdir pangeran dadi napa pembantu. Mulane kula nate maos tengene hadis syarate sedekah ditampa pangeran niku ana sitok sing mesti ditampa nek kowe iso nglakoni. Kowe ora ngrasa ngekeki wong iku kaya butuhe wong iku ning kowe. Dadi padha. Begitu juga mulang begitu ya dakwah. Misale kula sedekah ning Ruhin 10.000 utawa 100.000. Sing luwih butuh ning dhuwit sapa? Ruhin butuh dhuwit mergo melarat. Oke, butuh dhuwit. Aku butuh ganjaran. Bentuk ganjarane sedekah. Berarti butuh sing nampa. Mestine setiap kowe sedekah ya ngrasa kowe butuh sing di sedekah. Iku piye wae ditampa pangeran ngenteni ana sing nampa. Dadi kowe kudu aja di perasaan kowe ngekeki. Nek di perasaan ngekeki kowe kok otoriter ngrasa sok rawan undat-undat, rawan sok berjasa. Padahal kowe ya butuh. Pemene saiki jasa ana sistem perbankan malah ketok nek wong sedekah ora ana gunane. Artinya ora ana gunane ngeten, kowe nyimpen dhuwit ning BCA sak miliar kan tetep sak miliar. Ning BRI sak miliar. Lah wong sedekah kan lucu ya. Wong undat-undat jan goblok tenan. Lah mboten goblok piye? Ndekne sedekah kan jare ben diwales ning akhirat. Berarti kan mau koyo kowe ndakok dhuwit ning BCA tabungan kok subuk somben kan? Berarti ke sedekah ning Rugen 1 juta iki sanggep bae mbok jupuk somben ning putih akhirat. Mau mbok titipno Rugen. Ya sudah begitu. Berarti kan gak ono kan faktor amalem ning wong liya kan gak ono kan? Karena kamu yakin tuh kamu ambil di akhir. Lah sedekah sing wis kelas begini kemungkinan dibatalkan bil manni wal adha sedikit. Kayak kula mulang. Ya wis kok aku bentuk swarga. Ya selesai kan? Tapi nek aku ngerasa berjasa, kepen dihormati, tersinggung macam-macam ruwet. Kula ora sejenis itu, paham. Nauzubillah, kampungan mulang ngoten rupet. Dadi bento, ngoten dadi napa? Bento. Lah iku latih, ilmu hakikat itu dilatih. Nanti lama-lama baik. Sampean ngaji juga gitu, ora usah ngrasa piye ngaji, ditulis pangeran ya sudah. Paham ya? Niku asli dasar hukum. Terus ngendikane pangeran nak gawe salah iku terus barokah. Arti sing wayu-wayu niku iku sebagian untuk dhuwit kok iklan sampo. Iklan sampo ana sampo barokah kudu, paham ya? Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kudu, paham? Iku pangeran. Ini nggih tontonan. Iku pangeran kira oleh protes. Dadi mulane ngendikane Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rezeki iku sangka masalah-masalah kesalahan.
Iku sebagai pangeran ngenyek manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggawa wetenge. Wetenge ana taeke. Di wong ngalor ngidul nggawa WC. Dadi kena eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep gledek nggawa WC. Iku pangeran. Dadi wong nak mulya nak mlete kok eling mafi ma'iddatika. Mulane ketika Sayyidina Ali wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh. Dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak dhaif. La tazalu ummati fi khairin ma tabayanu. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda lah. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini gimana butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ora ana wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nek ana wong kesasar sing ditakoki sapa? Misale wong kabeh seneng ning masjid, lah terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Wis wae ada di semua sistem fardhu kifayah itu. Mulane fardhu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis. Liyane ben ning omah. Lan Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah, nek ora teko ae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nek kene rawani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi, sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Mulane terus fikih damel kesimpulan, ciri utama fardhu napa nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nek semuanya melakukan hal itu. Paham ya, terus saniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpama manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. Lahudimat suamiu wa biya'u wa sholawatu wa masajidu napa yuzkaru fiha ismullahi katsiran wa la yansurunna wa napa mayyansuru. Niku wis kersane pangeran. Terus nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik. Niku mereka mendirikan salat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Dan ini yang agak sensitif kalau terangno nggih, masalah amar ma'ruf nahi munkar. Niki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip. Biar sampean enggak jadi ekstremis tapi ya juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Amrun itu maknane urusan nggih. Amrun maknane napa? Urusan. Manhiyun mungkar maknane aneh. Jadi mungkar maknane napa? Aneh. Mulane darani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknane napa? Dikenal. Mungkar maknane aneh. Iki rungokno tenan nggih. Kula baleni malih nggih. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, ora bojone kok ngeloni, berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda motore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dienggo tanpa pamit dijupuk, aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya enggak butuh syariat, mau butuh fitrah manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa, kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini nih, yang dicontohkan ya. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Mar'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Terus wa dzalika ataful iman. Begini cara gambarkan.
Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah napa? Mau merubah napa? Kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ma ba'asallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Niki rungokno tenan nggih. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus Nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara saniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh gini, rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ku rak mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan enggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Syuaib nggih ngoten. Nabi Syuaib itu kaum merah seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaumnya nak muni, ya Syuaib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. Walau la rohtuka la rojamnaka, wama anta alaina bi'aziz. Walau la rohtuka, umpama ora kelompokem, kowe ora keluarga ningrat, wis tak siksa. Wama anta alaina bi'aziz, kamu itu tidak siapa-siapa. Lalu Nabi Syuaib jawab, qala arohti a'azzu alaikum minallah. Faham ini rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, imma kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem nopo sosial. Kalau ndak kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan nopo terhormat. Supaya masa-masa dakwah disalahfahami itu enggak sampai dibunuh. Gini wow kasus Nabi Syuaib kaumnya nopo? Kalau napa jenenge walau la rohtuka la rojam naka wa ma anta alaina bi'aziz. Qala ya qaumi arohti a'azzu alaikum minallah wattakhadhtumuhu wara'akum napa dziriya. Terus saiki Nabi sinten niku Saleh. Nabi Saleh juga begitu. Nabi Saleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadza. Marjuwan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan gitu. Kalau begitu, terus fatwanya Imam Ghazali, ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa, la budda min rajulin min malin au adna jahin, yutahassanu bihi dinu. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat, paham? Tapi gak apa-apa iki hukum. Mboten apa-apa, nak menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida, paham nggih niki mergo barokah fatwa niki. Seharusnya orang yang memegang agama itu punya adna malin, nggih punya napa? Adna malin, harta minimal. Au adna jahin, utawa punya status sosial minimal. Yutahassanu bihi min dini, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale, kowe ku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti-Islam. Kowe iso mbayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman salat di Indonesia mergo pejabat di salat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang salat. Artinya kita sekarang salat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang salat itu enggak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep salat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep salat itu masalah. Kamu kangelan kan salat. Nah, makanya lah terus sakwise ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya suratul masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama iku untung ta rugi. Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini.
Jika non-muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam enggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non-muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar, sing Budin, Myanmar teng daerah Budin sing nembe niku Rohingya, nanti di Thailand di Patani, teng lho tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok napa niku Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu udah hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampean nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggap mawon niku adnal jah wa adnal mal sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruwe wong kafir, gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikelui santri sing melarat terus buruh teng Cina. Gus kula niku biasa Gus goreng daging babi. Niku kula cek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak digengken ngetro anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula niku mondok. Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada teman miskin buruh, nenggone wong itu wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau. Gitu. Biasanya dekne mau cukup kon ngetero ning nggon-nggon maksiat. Suatu saat bangkrute tenanan. Dikei kunci mobil, pokoke golekno paling ayu. Tero ning omahku, waduh, tau ngaji Fathul Muin wong ngene piye jajan. Dekne lagi sadar, metuki kula nu nangis. Gus kula niku kualat mbek hadis kadal fakru ayakuna kufrun. Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh ahyini miskinan, kepengin melarat kok iki kok muni fakir ku ndekati napa? Kafir. Dekne janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dekne melarat kepengin dibela Nabi. Dadi roh hadis kadal fakru ayakuna kufron niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan deh. Walhasil dekne metu gak kerja terus metuki kula mbek nangis. Kualat tenan Gus kula. Dan ini cerita, sampean ora usah tersinggung cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti salatku gak aneh. Wis anggap ae ben salatku gak aneh. Kue duwe-duwe di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane salat. Ora hadzun nafsi. Sanggep ae di dhuwit nggo ngenakno aku nak salat ana sing nglarang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora salat iso wae aku dilarang salat. Iku ya wis masuk alladzina immakannahum fil ardi aqamus salat. Di kula suwun sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan gak ada akibat apa-apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat temu tuk turunan iso wae anakmu sing buruh. Sampeyan ngalami hal yang tidak kamu alami. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anakmu sok ben buruh ning Jakarta sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami, gak mikir anak, lha iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim napa dzurriatan diafan khaufu alaihim. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketikane Kanjeng Nabi beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing yutahassanu bihi min dini, sing iso nggo bentengi napa agama. Lah nek kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno ning Ashabul Kahfi ketika ana cah cilik anake wong saleh. Abahe kabundut. Abahe sempat nyimpen emas batangan, eling-eling kene. Dadi sik ana wong saleh mati nyimpen emas apa? Batangan ora. Mboten niki emas batangan ora, Mas. Disimpen teng tembok.
Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh mas batangane konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti wa amal jidaru fakana lihulamaini napa yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahumma wa kana abuhuma sholihah. Dadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen emas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir. Supaya emas iki enggak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah wa kana abuhuma sholihah. Iku nang nunjukno nak wong soleh nabung iku enggak ngurangi kesalehan. Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah nak ra nabung ra saleh innalillahi wa inna ilaihi raji'un ora usah ngono ora usah mbok jero-jero pokoke intine iku ana ayat wong saleh nabung iku gak ngurangi kesalehan wa kana abuhuma sholihah. Saiki wong do ora ngalim sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa padahal mau dukung awake dhewe paham nggih sing fatwa ndukung napa awake dhewe keliru pokoke barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya berlebihan. Nganti miliaran kun, gak jelas hitungane. Ya nek cara kula sak sedengan misale sak rugen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut. Mesin bubut tak anake cek kangelan. Maksudnya cek kangelan ngerjakno. Nak mas sak karek ngedol lho. Mboten sing bener ya mas utawi ya tabungan lho, mesin bubut padha karo ngeke penggawean. Mboten kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Lah terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ndak harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada adnal mal, ini rungokno tenan. Ada adnal mal atau adnal jah yang yutahassanu bihi min dini supaya bisa menjaga agama. Lah sekarang kalau pertanyaannya, gimana Gus kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas di Indonesia, terus gentiran Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab dan teori itu juga sah. Wong pangeran yo momo tenan, cara ora pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora pangeran. Makanya niku nyata. Wong sahabat itu jenenge sahabat anyar-anyar Islam di over. Kados Ruhin Mustafa seneng-seneng kula atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu pangeran itu. Jancuk watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk watu disembah. Akhirnya wong kafir malah sepi jancuk pisan pangeran. Pangeran akhirnya kena kan? Pangeran ya pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ana syariat anyar. Wala tasubbul ladina tu'una min dunillah fayasubbu wa adwam bi ghairi ilm. Mat sahabatmu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kaya Ruhin untuk semangat ngiyakno aku ora ngiyakno kiai liya aku ora damuk kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh la yasubbur rajulu abahu. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah ya Rasulullah wa hal yasubur rajulu abahu. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab ya subu abar rajuli fa yasubur rajulu abahu. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem ku sapa ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Mulane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergi yo? Mergo jihad.
Sampeyan tak critani ini kisah nyata kula ndek kanca khusuk era karuan. Nek ana ora salat giyeding era karuan. Islam apa Islam ra gelem salat ngene. Suatu saat dek niku uripe era karu-karuan akhire pindah ning Irian Jaya. Ning daerah mayoritas Kristen. Bareng kenalan kabeh jenenge martune sapa Kristen-Kristen. Suatu saat kenalan mek wong jenenge sinten Abdullah alhamdulillah padahal wonge ora salat. Mergo butuh tenan, butuhe ketemu Islam ra salat tak elas, penting apa? Islam. Terus dia ini sadar bener jenengan Gus, kula gedeng wong ra salat itu mergo ning Jawa, Gus. Bareng ning Sumatera, ning di daerah Irian. Gak iso gedeng. Kowe gedeng wong ra salat tak ning Jawa, jajal saiki manggon Amerika. Ketemu wong asal padha Islam ya wis seneng. Lah iya artinya hukume wong gak ternyata ada ruang dan apa? Waktu. Ya kok kowe darani bojo ayu mergo ora tau metu. Ya kaya ngono. Soreng metu mesti tak ngerti kan waduh. Dadi wong ora ono sing bener asline paham iki cerita wong ku asline ora ono sing bener. Angger ana pembanding ya takobal apa napa minna minkum takobal apa. Ya kan. Mulane nganti dadi guyonan kena apa wong tuwa kok asring bojone do ucul mergo sing lanang ndelok bojone wong liya. Lali bojone sing elek terus dibarno. Ya tenan sebagian yang ngono tenan. Wong akeh sing diamuk sing lanang. Wong kok ayune ngono. Ngomong apa, Pak? Lha niku kanca kula tenan. Ngomong apa, Pak? Ya jujur wae jare sing lanang jawab. Masa wong jujur gak oleh jare apa? Wong jujur apa? Lah saiki sampean mulai mikir. Nak saiki ning Jawa ana wong Islam gak salat. Oke, kita gedeng atas nama fitrah agama. Roh wong minum ya gedeng. Tapi sebagian gedeng kita memang masalah kondisi. Buktine hal yang sama kowe ketemu Islam ra salat nak kowe ning Irian Jaya mbok ning Timor Leste kowe seneng. Pira-pira ketemu padha napa Islami. Senajan to ora napa ora salat. Iku mulane bener sak dhuwur-dhuwure ilmu wa faqa kulli dzi ilmin napa alim. Sak dhuwur-dhuwure wong alim mesti ana wong alim. Saya itu baca teorinya Imam Ghazali, Ibnu Khaldun, terus teorinya Salahuddin Al-Ayyubi memang teori itu saling pembanding dan itu mesti kesimpulan saya tadi walau la dafwa hinnasan apa ba'dhum bibadin. Jadi semua teori ini saling melengkapi. Ya memang kalau ketika kita dewa-dewa no fakir, zuhud, enak, tanpa hisab ini seakan-akan kita seneng fakir. Mergo bebas hisab. Tapi nak ndelok randi kekuatan bergening ambek non muslim terus ge ape salat kangelan. Lho nggih to, misale sampean buruh ning Jakarta. Posisi buruh, majikan ra salat kon nyupiri, wae salat ra mandeg pe apa. Nah tapi nak kowe sing majikan buruh ra salat, wae mandeg kowe salat. Ayo malah salat anutlah ra paham lah wis makmum. Gak tak pecat, selesai kan. Oh, tetap gara-gara melarat itu tetap ra iso akamus salat. Mulane ngaji ku sing imbang ya, aja pengagum kemiskinan. Melarat itu rasa mbok kagum-kagum biasa ae. Tapi yo coba gedhingi dosa kowe kuwarat wong melarat ku napa gedhing wong melarat apa dosa. Tapi aja dukung, maksudnya wis ora usah didukung wis akeh malah menapa mbok dukung. Wah, malah parah, malah napa? Parah. Lah amar ma'ruf nahi mungkar itu syarat utama tadi ada adna malin nggih, ada adna napa? Jahin untuk yutahasson. Buktine semua nabi itu punya kekuatan sing dadekno enggak tersiksa. Ini ku ma ba'atsallahu nabiyan illa fi mana'atin min qaumi. Allah tidak pernah ngutus nabi kecuali dari kasta tertinggi. Gitu tujuannya wow. Ada sistem sosial yang menjaga. Lucu kan wong Quraisy gudinge ngono mbek Kanjeng Nabi tapi ora tau mateni mergo sungkan Abu Thalib. Sungkan sinten? Abu Thalib. Sayyid Abbas urung Islam, tapi nek Nabi dipateni ya ora trimo. Sampai Darun Nadwah kebingungan carane mateni Muhammad tu piye wong dekne keluarga napa Quraisy. Sampai ana iblis mendo-mendo wong ngene ae tiap desa ngirimno satu pemuda. Engko ben dame Muhammad berceceran pe nuntut sapa ndek nek sing mateni tiap desa duwe utusan sing mate kangelan. Mergo Nabi diutus fi manaatin mingkau. Nah ketika Nabi pindah teng Madinah niku asline nggih mboten wong asing-asing amat. Mergo tiyang Yasrib niku wonten suku besar jenenge Bani Najjar napa? Bani Najjar. Bani Najjar niku keluarga besar Nabi saking Sayyidah Aminah. Mulane teng Barjanji diterangno ketika Sayyid Abdul Gerah niku mergo niliki keluargane mim Bani Najjar. Paham ya? Dadi intine ya gadah manaatin min qaumi. Ngene iku Bani napa? Bani Najjar. Dadi napa jenenge sebutinu wa makatha fihim syahron yu'anu nasukmahu wasak
wasyaqwa. Niku suku napa Bani Najjar, akhwalihi min Bani napa Najjar. Dadi eling-eling. Dadi mboten saged. Mane sampean yo ora usah protes, kadang-kadang kena apa wong alim-alim yo rontok-rontok Gus, rontok-rontok mulya karepe ben rapati repot nemen-nemen. Misalnya kayak wong alim terus wong biasa total wino terus kon bubut ruhin. Nah, wayahe mulang wayahe kon apa? Bubut. Ayo repot. Dadi Gus pangeran ape ora ngono ora tiga. Jadi paham gitu. Terus kula suwun ini fatwa resmi secara ilmiah. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar dibutuhno adna jahin wa adna napa malin. Sebab itu mulai riyen agama ini butuh syaukah, butuh kekuasaan. Nah, ketika butuh syaukah itu terus wong nafsiri macam-macam. Ono sing menganggap itu partai politik sehingga mereka mendewa-dewakan partai politik. Ono sing menganggap itu uang sehingga harus orang Islam harus kaya. Ada yang mengatakan itu ilmu semacam-macam. Sing benar guys semuanya itu memberi nopo kontribusi. Kita harus enggak usah munafik lah. Dulu yang bisa ngusir pasukan salib ya sistem negara karena saat itu Salahuddin Al-Ayyubinu termasuk panglima perang. Sing iso ngusir pasukan salib itu termasuk nopo sistem negara. Tapi kita percaya sistem negara nggih repot. Nyatanya orang-orang Islam yang minoritas di negara-negara barat karena sistem sosialnya baik, perilakunya baik, menjadi menarik, akhirnya juga bisa mengislamkan orang banyak. Seperti Islam Gujarat, Punjab, ke Aceh. Mereka hanya pedagang, sistem sosialnya baik, tahu-tahu menarik. Walhasil orang Aceh banyak sing nopo Islam. Terus sampai Wali Songo itu tidak mengandalkan negara, mengandalkan sistem nopo sosial. Terus macam-macam. Tapi intinya butuh adna jahil, wa adna nopo malin. Ya, artinya kalau Islam pertama masuk Indonesia aku wong sugih ta wong melarat. Ya wong sugih, wong pedagang lintas negara, pedagang biteng ngarang arah ya iso lintas apa negara. Wong iso pedagang lintas negara India Aceh ku. Ora cukup ora pedagang biteng nggo umbale tok wis. Entek wis. Paham gitu terus niki nggo peringatan dadi lha itu sing jenenge tamkin. Lah iku maknane tamkin. Ini terus kembali ke ayat ini. Lah ngono iku jenenge maknane tamkin. Tamkin itu kekuasaan. Makana yumakinu tamkinan wis tetek. Lah tetek iku butuh adna malin wa adna napa jahin. Syukur-syukur maksimal tapi minimal napa adna, minimal napa adna. Nggih contoh paling gampang ngeten nggih. Ini misalnya waya pemilu nggih. Kula pernah ditanya sama seorang kiai, "Gus, Partai Islam andekan bersatu kan tetap kalah sama Partai Nasional karena yang menarik itu Partai Nasional. Misalnya, itu apa kita wajib bela Partai Islam apa enggak? Jawaban kula sederhana, saya ini tidak orang politik tapi nak kon cerita hukum iso. Wis bakas hukum Gus, secara hukumnya piye? Ya hukumnya nak ra setuju ngetokno ra setujune. Misalnya begini, Partai Nasional itu didukung 80%, menang. Partai Islam 20% mesti kalah. Kamu jangan karena putus asa bilang, yo sudah kalau ditimbang mesti kalah ya tak kayak no Partai Nasionalis misalnya. Berarti nanti Partai Nasionalis malah besar kepala karena merasa bangsa Indonesia 100% dukung dia kan. Tapi kalau yang Partai Islam tetap ngetono Islami kan dia sadar ketika menang pun sadar ada 20% yang enggak milih dia. Paham ya? Lah kadang wong cara berpikir gak ngono, Mas, timbang didukung kalah menisan ya menisan numpang wong liya gitu. Mestinya ndak begitu cara berpikir. Mergo kok gak ono adna jahil. Nyatane gara-gara untuk suara 5%, 6% ya nyatane sing lamar wis akeh. Senajan akhire dadi bulet lah kan sing lamar ya akeh. Ya barokah entuk kan ono adna jahil kan. Lho umpama 0% kan gak ono sing lamar, mergo gak ono adna napa? Jahil. Ya cara cah wedok ono ayune lha kok ono sing lamar, salah ayune blas kan repot kan. Lha iku hebate ulama-ulama riyen terus menjaga agama ini butuh adna jahin wa adna napa malin. Lah adna malin itu kuwatire nggih kados sing dialami wau kanca kula wau nganti ngalami kadal fakru ayakuna kufron. Lah misale ke nyupiri wong fasik terus kon ngetero ning nggon maksiat. Misale ki hafal Quran utawa iso maca Fathul Qorib. Piye iki hukume? Nulung maksiat. Tapi nek aku ora tak turuti dipecat. Bojoku ora mangan yo maksiat. Bareng golek kanca ruhin padha mlarate. Maksiat kae kan. Ruwet kan? Lha iku gara-gara apa? Gara-gara fakir kan? Lha iku maksude Nabi kadang dawuh kadal fakru
ayakuna kufra. Tentu ya konteksnya tidak selalu, tapi memang ada suratul masalah, ada bentuk kasuistik yang memang ekstrim kan, napa? Ekstrim. Mulane riyen pas ana kecelakaan teng Jakarta, anake menteri nabrak wong mati. Bariku anake artis nabrak wong napa mati. Lah pas niku wonten kundangan kenduren teng kampung kula, iki tiyang kathah. Walimat tasmiyah. Kula kan terkenal ora tau pidato, wis masyhur. Tapi wong niku waliman terus ya wong cangkem dulu wae. Wah, gara-gara sugih lho Gus. Muga ora sugih agak ngarah nabrak wong. Lah, perkarane opo? Lah ora dhe mobil kok nabrak opo? Dadi gara-gara sugih akhirnya nabrak wong ya. Mergo duwe napa mobil. Tak omong, lah supir-supir sing kere-kere tenggane nabrak wong. Ora melok duwe tapi gara-gara supir nabrak wong. Lah iku tangga-tangga sing nabrak wong di penjara, iku melarat iku. Lah ya iku melarat. Gara-gara melarat dadi supir buruh, akhirnya nabrak wong. Akhirnya kula terpaksa. Mau kan Sohibul Bait nganggon kula pidato. Ya aku gelem tapi ben nerangno iki tok. Ngeten, manusa niku teorine mesti salah. Nak separo. Maksudnya piye Gus? Ngeten. Nak sing nabrak iku anak wong sugih, gara-gara sugih wong iku nabrak. Engkau gara-gara di duit wong iku selingkuh. Ketika rame-ramenya banyak tokoh yang punya babon nganti 40, orang bilang gara-gara sugih selingkuh, gara-gara sugih main perempuan. Tapi lucu kan manusia iso mbok walik kan. Engko nek ana wong melarat dadi lonte, gara-gara butuh ekonomi dadi lonte. Lha sing bener iku ndi? Lah iya kan? Lonte-lonte kalau kamu tanya sebagian alasannya karena apa? Ekonomi. Tapi kok wong-wong sugih sing ngrentengi wedokan gara-gara kelar ngrentengi duwe ekonomi. Lah kok lha sing bener endi? Lah itu teori. Terus kalau takut, lah sing bener putih kok. Lah aku kiai sing bener hidayat ora hidayat ta bener. Nak sing untuk hidayat gak maksiat, sing untuk hidayat cangkemmu lho kok terus menang-menangan ya ora ngono. Artinya kalau teorinya manusia pasti salah kan? Kowe muni kergo sugih dibatalkan teori nek ana lonte melarat alasane ekonomi. Lah kuwatir kula sampean ngaji itu ndak memahami itu. Lane kula nganti nerangno detail masalah teori ini Ibnu Khaldun Imam Ghazali itu tadi. Alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalah. Dikai kesempatan iku nglakoni salat. Lah kesempatan yo macam-macam. Nisbate buruh ambek majikan, luwih di kesempatan di salat. Luwih di kesempatan majikan. Berarti nek iso wong Islam aja dadi buruhe wong ora salat. Karena kowe nak buruhe wong ra salat mengancam potensi salat Anda. Paham gitu. Jadi wahakada, pokoke al-wasail fi hukmil maqasid. Cara teori usul fikih al-wasail fi hukmil maqasid. Dieling-eling ya terus kula fatwa tenan teng mriki pokoke sing wis biasa melarat berlebihan saiki ora usah napa berlebihan. Melarat sing biasa-biasa wae, paham ya sing biasa wae. Karena menurut teori amar ma'ruf nahi mungkar itu bahaya sekali dalam konteks ono hegemoni, ono teori macam-macam eksploitasi itu bahaya sekali bagi kaum lemah. Ya, makanya kita kepengen makan nahum fil ardi, tapi langsung aqamus sholat wa atawus zakat, terus wa amaru fil ma'ruf wa nahu napa anil mungkar. Eling-eling lha iku syaraté kudu napa wonten adnal jah ambek adnal mal. Ya wonten adnal jah ambek napa adnal. Kula ngrasakno nggih Arab Saudi nih. Arab Saudi ku ra iso politik. Tapi Amerika ra iso bayangno urip tanpa Arab Saudi ndi minyak sak monaki. Boeing ra iso bayangno ora ana musim haji be umroh. Pesawate sing nganggo sapa? Dadi wan artine kan duwe bergaene kan gara-gara barokah sugih. Barokah napa? Sugih. Kalau nate delok film barat oleh ku guyu ra barbar. Film Kiamat 2012. Oleh ku guyu ra bar. Kula kan ambek ngenteni kiamat nak menawa kiamat tenan dadi sering di SMS kanca-kanca sing nggih padha kene ambek kula biasa guyon. Gus ngentosi kiamat teng pundi sing kiamat 2012. Tandeni ning omah. Monggo Gus enteni bareng-bareng teng mriki. Walhasil kula delok film kan dipersiapkan wapal sing bebas napa kiamat. Ada pakar apa, pakar kimia apa pakar fisika apa pakar iku mlebu. Bariku ahli apa mlebu, ahli listrik. Terakhir wong Arab utak-utuk mlebu. Ditakoki mbek, "Lha iku ahli apa?" Iku ora usah ahli apa-apa, iku sing biayai. Ternyata di barat tuh gambaran wong Arab itu tukang napa? Biayai. Dadi sing Arab teko mau utak-utuk tok. Wong do takok, "Lah itu ahli apa?" Itu ndak perlu ahli apa-apa, itu yang biayai. Dan gambaran wong Arab itu
Loh ternyata di dunia nyata itu ada. Ketika direktur Boeing ditanya kenapa sering bikin jet pribadi, yang beli siapa? Nyediain orang Arab. Nyediain apa? Orang Arab. Gak melete tapi. Loh iya di Jeddah itu ada bandara pribadi. Bandara haji, bandara King Abdul Aziz, bandara jet-jet pribadi. Saking akeh wong di jet pribadi. Nang kene wong Pak pesawat melete ora karuan. Yo barokah iku wong Arab dihormati. Temputi Eropa. Ya wong Arab ora perlu iso bal-balan. Sulaiman Al-Fahim cukup tuku Manchester City selesai wis. Lah opo? Dadi pelatih buro, dadi bintang ngene apa? Buro. Aku sing duwe napa? Wong Arab. Dadi kula nu maca ngoten mok iya bener alladzina immakkannahum. Saiki Sulaiman Al-Fahim pe salat Manchester City perlu pamit ta ora? Gak perlu pamit wong sing duwe. Jajal dekne misalnya tukang sapu. Apa salat tak? Pamit kan? Berhubung sing duwe. Menawa malah sing ora salat-salat, tatakno sajadah iki aku pe salat. Lah iku jenenge wis makan nahum napa? Fil ardi. Mulane aja geman gedeng wong sugih nemen-nemen ya aja geman, gedeng melarat nemen-nemen aja geman. Iki fatwa ilmiah. Terus sampean kudu mikir dadi makanna. Dadi maknane tamkin niku cara Imam Ghazali, cara Ibnu Khaldun apa? Adna malin wa adna napa? Jahil. Yang untuk mengawal agama. Tapi nggih wau kalau dalam sistem global kowe nganggo teori napa wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbu wa aduwam bighairi ilm. Jadi kayak jogeman ngerusak tempat ibadah wong liya, jangan-jangan saudara kita yang minoritas di negara lain jadi korban sasaran. Nak niatem ngono iku toleransi yang baik. Nak niatem ngono, kaya kowe ra misoi pangerane wong kafir, kuwatire Allah. So, ya akhirnya Kanjeng Nabi itu sama lereni iku. Pertama dikongkon nanti sempat jadi syariat itu. Jebule akibatnya pangeran apa? Dipisoi. Dadi korban. Mulane penting nasa mansuh ya penting. Nyatane kejadiannya malah karu-karuan apa? Mboten karu-karuan. Wa iyyukadzibuka faqad kadzdzabat qablahum qaumun nuh wa 'ad wa tsamud wa qaum Ibrahim wa qaum Lut. Sok budi iki. Afalam yasiru fil ardi. Afalam yasiru ana ta ora padha mlaku sapa kafir Mekah kufaru Makkah fil ardi ing dalam bumi. Adakah mereka ndak jalan-jalan? Maksudnya jalan-jalan iktibar. Fatakuna mongko dadi sebabe ana iku lahum kedhe kufar apa kulubun pira-pira ati. Yakiluna kang iso mikir sapa kufar biha klan kulub. Ma ing perkara nazala kang tumurun apa ma bil mukadzibina klan pira-pira wong sing mendustakan qablahum sedurunge kafir Mekah. Au adzanun to dadi duwe kuping ya sama ora kang iso krungu sapa kufar biya klan adzan ben rapati budhek nemen-nemen mergo roh tema dunia roh donya ai ikhbarohum utawa akhbarohum tegese pira-pira kabare kufar bil ihlaki klan den rusak wa kharabid diari lan rusai omah fayak tabiru moko dadi itibar sapa kafir Mekah fa innal qissah kejadiane ngene ail qissata tegese kejadiane ngene nganti wong kafir ra iso mikir kejadiane ngene la takma ora picek apa al-absaru pira-pira pandangan mata walakin takma tetapi ini picek apa al-qulubu ati alati kang fisuduri kang dalam ati wong kafir iku mripate ora picek tapi atine picek wa yastajiluna kalan padha kesusu mempersegerakan sapa kufar kang sira bil adab iklan terjadine siksa to wala yukhlifalan ora bakal nyulayani sapa Allah wa'dahu ing janjine Allah bi inzalil adzabi kelawan nurono siksa fa anjazahu mongko nurono sapa Allah ing azab yaum badrin ing dalam perang Badar. Wa inna yauman lan sak temene sedina ing rabbika mungguh pangeran sira min ayamil akhirati sang pira-pira dina akhirat bisa babil azab iklan sebab anane siksa ka alfi sanatin. Iku padha karo 1000 taun mimma sangi hitungan tauduna kang ngitung sira kabeh kita iklan taudun wal ya ilan ya mimma yaudun fid dunya ing dalam dunya. Wa ka'ayyin min qaryatin pirang-pirang desa amla itu kang ngembarno ingsun lah maring Korea. Wa ya halate Korea ku zalimatun iku zalim. Akeh perkampungan sing tak mbarno padahal zalim, tapi sekali tak jupuk summa akhadhuha. Mongko nuli ngalap ingsun ha ing Korea ai al muradu kang tingarno iku ahli penduduk Korea. Wa ila jalan maring ingsun sarasan al masiru tai bali ai marjiu tegese nggon bali. Kul ngucap sira Muhammad ya Yohanes eling-eling manusa ahla Makkah tegese penduduk Mekah zaman iku innama ana angin muslimin ingsun aku maring sira kabeh nazirun iku wong sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas bayunul ingzari tegese banget oleh ngekeki peringatan wa ana ingsun basyirun ngekeki berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin
Faladina mongko te wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina sholihati ngamal saleh. Iku lahum tetep kediladina maghfiratun te pengapuranan minaz dzunubi sing pira-pira dosa. Wariskun dan rezeki karimun kang mulya. Wa rizqun karim al jannatu swarga. Waladina te wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Ayat Qur'an iki Quran. Oleh tumandang fi ibtaliha kelawan batalno ayat. Mu'ajjizina kang ngapesno kabeh. Nah, kira kita mu'ajjizina kang gawe apesane kabeh. Man ing wong atba kang anut sapa man to itaba kang anut sapa man anabi ing Kanjeng Nabi ayun sibunahum. Utawa yan sibunahum tegese nisbatna sapa ngakeh hum ing man itaba nabi ilal atsi maring apes. Wa yusabbitunahum lan padha ngekeki apa nggih nglemahno ngoten nggih. Nglemahno sapa kufar ing ashaban nabi anil imani sang iman. Muqaddirina tegese ngira-ngira ana sapa ngake azana ing apes kita anhum saking kabeh. Wa fi qiraatin mu'ajizina musabiqina tegese sondisi kabeh lan ora ing kita. Ya dzununa tegese nyangka sapa kufar ayu fawituna yen to ngepotno sapa kufar ing kita diingkarihim sebab ingkari kufar alba'sa ing tangi sangka kubur wal iqbal lan siksa. Ulai kau te mengkono-mengkono kabeh iku ashabil jahim iku penduduk neraka jahim ainari tegese penduduk neraka. Niki kula terangno nggih masalah istilah pangeran nggih. Falladzina amanu napa wa amilus sholihat. Terus wonten sa'au fi ayatina mu'ajizina napa mu'ajizina. Ngaten kula terangaken nggih. Kena apa Quran niku dianggep mukjizat paling dhuwur nggih. Kula niku ngrasakno tenan nggih. Dawe ulama niku mudah difahami, tapi nak mbok angen-angen. Terus koyok kadang iku ana konteks sing gak pas. Niki rungokno aja salah paham nggih. Kula pun neliti min awalihi hatta akhirih. Di pangeran nak dawuh rak datar. Pokoke wong iman lan nglakoni ngamal saleh iku swarga. Nak wong elek lan nglakoni kekafiran niku napa? Neraka. Itu beda mek dawuh ulama. Ulama iku ana provokasine. Wong nak minum arak iku salate ra ditampa 40 dina. Wong salat ngethuk kaya apa, tapi nak ngrasani wong tetep neraka. Pokoke nak dawuh iku ekstrim-ekstriman. Dadi nak sedekah kaya apa nak diudat-udat ora ono napa ganjaran. Itu beda dengan istilah Quran. Lah Rasulullah itu kadang pakai istilahnya Quran, kadang pakai istilahnya ulama. Maksudnya istilah-istilah yang dipakai basyariah. Itu ada seorang ulama yang meneliti itu. Ternyata memang tetap kualitas dewe Allah yang netral itu lebih serius dalam konteks real. Ini ruang aja salah paham ya. Lebih serius dalam konteks nopo real. Misalnya begini. Ana wong ku bar mabuk, bar zina, bar korupsi, bar judi. Wes pokoke kabeh elek dilakoni. Bariku terus mulai. Bareng mulai ana cah cilik ditabrak mobil dislametno. Kira-kira keluargane iku matur nuwun ta ora? Mboten fair menjawab. Matur nuwun kan? Matur nuwun. Kamu kan enggak dalam teori nyata kan enggak ada syarat yang oleh nulung cah cilik sing abi ditabrak mobil syarate wonge salat, wonge ora tau zina, ora tau korupsi, ora tau mabuk. Kalau fikih itu pasti begitu, syarat melakukan kebaikan itu pasti syaratnya banyak. Padahal sing disyaratake ora nepaki kejadian iku. Sing ana tepi syarat nepaki. Lah itu kata ulama, iku sirine Quran iku nak ngendikan datar, jagani kejadian ngono iku. Lha ngono iku delalah tenan tau kejadian. Ngene wau. Ana lonte mumisah iku lonte. Mulai bar kerja, ya kerjane lonte maksudnya. Lha iku delalah ro asu ora kucing. Contone iku asu nek hadis iku. Mboten sing nate ngaji, contone asu napa kucing hadis? Asu kan. Ana asu ngeleti lemah. Pikir dene. Sakene cah, mung jenenge lonte agak priyayi, medhun ning sumur. Dijupukno banyu nganggo sepatu butin. Nah, cara santriwati malah ra iso medhun sumur to. Barokah lonte ku malah pinter medhun apa? Sumur. Terus diobekno. Mboten iki cerita, diobekno pangeran matur nuwun mergo kewane. Lho asu ra ya hamba Allah. Diparingi tobat dadi sholihah. Ya wis dadi wong saleh. Ndak artinya kan pangeran nak ngendikan kan wong iman mbek amal saleh iku ganjaran. Kadang amal saleh iku tumibane ning wong elek. Tapi nak ulama mesti ana provokasine. Apa gunane ngamal saleh nak kelakuane ngene-ngene pokoke wis bombardir lah gampangane wis wong diteror tok.
Apa gunane ngamal nek ora ikhlas? Apa gunane repot. Pokoke dadi mulane ulama iku medeni, paham nggih mulane. Mulane bapak riyen nak guyon. Ulama tak angen-angen menungso. Aku saiki sanut Qur'an lah. Lah seputi mboten anut ulama. Tak angen-angen niku padha ulamake wae kok tambah repot. Memang itu nyata. Sedekah nggih ngoten. Sedekah sing ditampa Allah rak sing niate bener. Paham iki cara teori ulama. Sing niate bener, sing disedekahno dhuwit halal. Wis pokoke syaraté ruwet. Halal bener ruwet pokoke walhasil ruwet. Tapi pangeran dawuh sedekah ya pokoke sedekah. Ya tenan. Ono kadang kejadian ku aneh. Niki cerita teng kitab, tapi saya ndak bilang ini hadis kok ada di kitab. Ono wong Majusi, selelek wong Majusi ku gak roh pangeran. Ngrabi anake dhewe. Mergo dia anak ayu, ndek mikir. Wong anakku ayu dikeloni wong liya sing ngurmat aku. Dadi dirabi dhewe. Saking kurang ajare sinten. Bareng ape hubungan suami istri, ana wong notok omahe, nggawa mboten notok ing surah, nggawa lampu uplik sentir nih. Tiap diparani wong Majusi melayu. Engko angger geng sedelok rono meneh sampai salah samarot 3 kali. Suwe-suwe diparani, bareng diparani ternyata cah rondo iki wong rondo iki duwe anak cilik-cilik. Ditakoki, "Kamu kenapa begitu?" Kula nak eling anak kula do nangis, kula meksa njaluk jenengan, mergo jenengan sing duwe. Tapi nak eling jenengan Majusi, kula muslimah, kula isin. Mosok wong muslimah njaluk wong napa? Majusi. Terus jare sing Majusi, ya wis ketong-ketong ngene tak jupukno gandum. Wong Arab ngene gandum. Dipikul gandum, dipikul dhewe ora ngongkon pembantu. Lho barokah ini langsung tobat saat itu juga. Ya ora sida ngumpuli anake tobat. Nah cerita itu yang mendapat cerita itu di kitab-kitab hizib biasanya. Walhasil ceritanya ada seorang wali mimpi ketemu Rasulullah. Rasulullah itu titip salam sama orang itu. Bareng ditakoki ning kampung kono iku ora ana wong jenenge iku kecuali wong Majusi sing berdua rabi anake. Akhirnya sing cah iku mau pikir, wah ngimpiku salah. Mosok Rasulullah salah alamat kirim apa? Salam. Walhasil dia mosok ngimpi Nabi kok salah. Bolan balik. Mboten enten namu liya. Mboten nggih sing namung tiyang niku sing namine niku. Walhasil diparani. Wonten napa? Wong akhire si wali mau cerita. Kula nu ngipi ketemu Nabi kan titip salam teng jenengan. Ape ra tak sampekno jenengan kelakuane ngono ya. Terus Majusi langsung muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Waget wali. Kenapa demikian? Kejadian malam itu tidak ada yang tahu kecuali saya. Kok Nabi murah berarti Nabi tenan. Kok Nabi murah berarti Nabi tenan. Lah itu sirinya Quran. Kenapa melepas amanu wa amilus sholihat. Itu beda kalau kamu ngaji ulama, mesti syaratnya banyak kan? Wong ape nikah wae disyaratno aja niati nafsu, tapi niati ngekeh-ngekehno umate Kanjeng. Nah, padahal sing nikah dhewe kepen kelon, iso diwarai ngono barang lha opo? Artinya asal ulama itu nak ngendikan mesti kakean apa? Syarat. Nak mangan niati nguatno ibadah, rabi jare ngekeh-ngekehno sunah napa? Ruwete ra karuan. Ngono sik diancam nak ora sesuai syarat ora ditampa. Ya modelnya, tapi itu ya baik, ya itu tadi untuk pelatihan baik. Tapi kalau cerita ini cerita sarasan. Kalau tradisinya Quran, kenapa ulama tetap mengagumi Quran? Dari ulama itu dawe dibatasi ruang dan waktu. Itu wow. Nak sing maksiat wong sugih, mesti nanti temanya gara-gara sugih dekne iso nyewa babon akeh terus selingkuh. Tapi kok nak bape bab melarat, gara-gara melarat dekne dadi lonte, gara-gara melarat dekne nyopet, gara-gara melarat nyolong. Kok nak ceritane wong sugih, gara-gara sugih dekne main judi, gara-gara sugih main iki piye? Pas melarat udah dadi sebabe maksiat, pas sugih dadi sebabe. Nah, itu ulama. Tapi ke gedeng ulama iki cerita. Dadi ulama iku ana keterbatasan ngono iku. Ngono maksudnya iki cerita. Lah Quran itu ndak punya adat itu. Wae Quran itu biasanya ngelepas amanu wa amilis sholihat. Mulane kula niku tambah kagum. Kula tambah tuwa tambah kagum mek Quran. Memang kalau Quran enggak pernah batasi. Pokoke amanu wa amilis sholihat. Nah, penjelasan saya ini ada pembenaran dari hadis innali rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata arrodu li nafahati. Allah setiap saat itu punya momentum. Sing momentum dadekno ridane Allah. Mulane setiap orang harus berburu momentum sing dadi ridane Allah. Lha kok mau lonte gak nyongko nek dekne diridani pangeran. Gara-gara ngombeni napa? Asu.
Lah niku kathah malah anak Nabi sinten niku subhanallah. Saharatu Fir'aun niku gara-gara sopan. Wong dekne disewa Fir'aun kon nglawan Musa, kudune gak misoi Musa ta ra sopan, malah sopan. Qalu ya Musa imma antulqiya wa imma an nakuna nahnul mulkin. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Lho iku pangeran ra mentok Allah, mergo barokah napa? Sopan. Fir'aun wis waduh piye saiki didu kok malah sopan. Barokah sopan monggo jenengan riyen napa kula riyen. Pas sampai pertunjukan adu sihir. Qalu ya Musa imma antulqiya wa imma an nakuna nahnul mulkin. Terus Musa itu ya nabi qala balaku mun jenengan riyen mawon. Cara Musa ruhen beneran dadi ra mesti. Lah sing repot waliane iki kadang azabe Allah sukhtuwah dibarengno padha ra roe. Ini kasusnya Sa'labah eling-eling. Sa'labah itu tukang iktikaf ning masjid. Sampai dilakopi hamamatul masjid, merpatine masjid. Ora ana sahabat khusuk kaya Sa'labah. Mulane sing latihan lomo atok saiki aja ngenteni sugih. Kudu saiki. Sing biasa lomo saiki mulai melarat iki saiki. Tapi aja melarat teman-teman wae sing mau masalah kan. Akhirnya Sa'labah ndongakno Nabi kepengin sugih. Kanjeng Nabi cek sempat jawab, "Bah Sa'labah, ana melaratem luwe apik." Kok Sa'labah ora tau wiridan, ger salam langsung mlayu muleh. Sesuai Kanjeng Nabi takok kena apa, Bah? Bojo kula teng omah iku ora iso salat ngenteni pakaian sing kula damel. Dadi nggo gentena. Walhasil didongakno Nabi akhirnya sugih atas permintaan Sa'labah. Wedhus iki zakate pinten? Per 40 pinten? Setunggal kan. Nak 80. Loro. Lah misale saiki sekitar 1000 pira nak 1000? Pinten? Selawe iki. 1000 selawe. Lho tenan iki selawe. Nak 2000 50. Lah wedhuse Sa'labah wis benal jabalen. Benal jabalen gunung Mekah wong Arab nak diwedhus sak kuwata-kata. Istilahnya napa mah benal jabalen. Kira-kira wis ana 3000 4000. Sahabat ngitung sekitar 4000. Berarti selawe ping 4 100 ya. Lah iku kok trucut ngomentari Nabi ngeten. Lah zakate pira? Dene mulai ra jamaah. Yo zakate pokoke per 40 wis sitok. Walhasil kenake terus akeh, bareng kena akeh. Inna hadhi laisa bi zakat, inna ma hadhi kharas. Iki gak zakat, pemerasan. Wah iku pangeran tersinggung nabine diarani napa? Pemerasan. Semenjak iku Sa'labah dikai ati munafik. Wis ngono binasil Quran. Ora riwayat si mukhtalifah tapi binasil Quran. Ya wis disebut fa'aqobahum nifaqon fi qulubihim ila yaumi yalqanahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu yakdzibun. Dadi gara-gara medhit wong soleh dadi ahli neraka rupane Sa'labah. Gara-gara lomo wong majusi dadi ahli swarga. Lan kabeh ulama sepakat ibadah paling apik ku lomo. Mergo lomo dilakoni wong kliru wae bener. Dilakoni wong kliru wae bener. Elek-elek dosa medhit dilakoni wong bener wae kliru. Ya mbok ulama mboten kepentingan ora ora ros pokoke dawuhe ngono. Nak delok contoh iku ngono. Sa'labah wong bener tukang ning masjid, medhit keliru. Majusi keliru gara-gara lomo bener. Leung sing nglomani ku lonte sing dilomani asu. Wis keliru kabeh. Kudu, dhewe nek hadis sahih. Sing nglomani lonte sing dilomani asu iku wae cek bener. Mergo napa? Lomo. Dadi lah, tapi nek ulama dawuh ora iso ngono, mesti syaratnya sedekah ikhlas, donyane halal, ruwete ra karuan. Ya, tapi kira ora iso nyalano ulama ngono kok hadis. Ya tapi iki kula namung cerita kena apa nak Quran redaksine umum, paham? Kula namung ngene kepentingan kena apa nak redaksi Quran apa umum. Mulane Quran sing kata walladzina amanu wa amilus sholihat ya sudah begini, yang iman dan amilus sholihat begini. Karena amilus sholihat itu butuh momentum sing dadekno ridane Allah. Eling-eling masyhur to. Wong kula gadah cerita kathah nggih, kadang waneh tenan nggih. Niki kula tak cerita teng Ihya. Ada Nabi Isa ini kisah nyata. Nabi Isa melampah-melampah ambek kaum Hawariyin. Kaum Hawariyin itu sekitar hanya 12 yang orang-orang pilihannya Nabi Isa. Di situ tuh ada preman terkenal. Bahasa Arabnya preman itu kholi. Kholi itu preman. Wong ketemu mesti melayu. Mulane diarani kholi, wong mesti bringsatan roh dekne. Mantan geng wis pokoke geng tenan deh. Bareng roh Hawariyin sing raine resik wanteng ku, dekne spontan tertarik wong kok saleh ngono. Akhirnya mlaku bareng. Melok, dia enggak sadar tuh ikut.
Bareng dekne pas ikut ini khawariyin sing pol guri iku risi. Mergo dekne wong saleh kok jejer wong napa? Dolim. Risi. Wong kok mlaku jejer apa? Preman. Lah pas risi iku langsung pangeran ngeki wahyu ning Isa, ya Isa, sekarang juga khawariyin sing pol guri iku makome koyo preman niku. Preman iku makome koyo ndekne sing diwalik pokoke. Bahkan sebagian riwayat ketika kholik preman iku mulai ning omahe iku diikuti mega. Nggo bukti nek ndekne wis wali. Sing khawariyin biasa diikuti mega wis gak. Lah ketika Nabi Isa takok bima ya Rabbi karena apa? Kawulaku iki wong dolim, ndekne seneng wong soleh. Dadi tak angkat dadi wong soleh. Sing kawong hari wong soleh, gedeng wong dolim sing ape dadi soleh. Berarti ndekne nutup rahmatku ya. Malah ngitunge pangeran jare nutup apa? Rahmatku. Padahal mau risi tok wae tapi dihitung apa? Nutup. Nah, mulane kabeh ki ngalim nek ana preman ngaji di baro iku sirine ngono iku perkarane ora oleh nutup apa? Rahmat. Akhirnya umatnya macam-macam. Perkara yang menbuka napa? Rahmat. Jadi kaum Hawariyin puluhan tahun wis keramat gara-gara risi jejer wong dolim. Langsung kalah. Jadi paham, lha paling angel. Lha disebut napa inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata arrudu li nafahati. Mulane semenjak ngaji niki sampean pokoke setiap saat momentum hasanah itu jangan pernah Anda lewatkan. Saisa-isane. Ya misalnya gampang, lan ape turu Gus. Misale kayak delok TV ning omah sumpek. Delok TV timbang gagu tangga wis delok TV. Sing ana ae timbang gagu napa? Tangga timbang ngrasani. Lho bojo kula biasa delok TV. Kula nate delok Gus. Gus kok jenengan bebasno bojo delok TV timbang ngrasani wong. Padahal aku ning atiku ya padahal delok TV ya ngrasani lah kadang delok gosip. Tapi kan ngrungokno tok. Tapi intinya taat itu gampang. Misalnya ape turu wis niati wae ben ora maksiat. Mosok turu maksiat. Dadi taat itu gampang. Misalnya ape turu diniati napa to? Taat. Mergo ninggalo maksiat ku napa ibadah. Lan kula nate cerita teng mriki ana wali ku turu terus. Sing sitok amen tahajud mbek poso. Takok pangeran Gusti sing setingkat kula nu sinten? Wong iku penggane turu, tangi pendak salat fardhu tok. Janggal kan dene wali kok amen apa turu. Bareng takoki, "Kene apa kowe kok turu kecuali salat fardhu?" Wis sak pinter-pinterem poso mlaku ning pasar tetep tau delok wong wedok tau kepengin. Lah aku rak turu. Dadi ora tau delok wong wedok. Ternyata taate diitung tapi wali sing poso mbek tahajud kan mlaku ning pasar delok wong wedok, ketemu wong ngrasani kan jebule impas 00 dosane ambek ganjaran. Nah tapi wali sing turu karena ora tau maksiat iku tetep luwih akeh. Mergo dekne duwe taat rupane salat fardhu gak di maksiat blas mergo napa? Turu. Dadi nek sing turu kepen dadi wali ya iku mau carane. Dadi kabeh nek dielmoni ternyata jadi napa to? Taat. Mergo sing darani taat kok apa nglakoni perintah ninggalo larangan. Lah paling efektif ninggalo larangan iku apa? Turu. Lah wis do pinter dhewe. Dadi gampang ibadah ku gampang. Eling-eling ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum napa nafahatin ala fatata aradu napa li nafahatin. Mun wa ma arsalna min qablika rasul.